Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula badhe matur dumateng Rama Yai ingkang wonten hubunganipun kalian tanah masjid. Ing mriki ingkang perlu kula aturaken inggih menika masalah tanah masjid. Tanah masjid menika ingkang dipun istilahipun wastani tanah masjid menika napa nggih khusus ingkang dipun napa menika dadi masjid menika napa sak lokasi pekaranganipun lan mbok menawi wonten lokasi halaman masjid ingkang dipun dekat dipun sukani griya kangge rumah penjaga utawi kangge rumah madrasah apapun menika kenging napa mboten lan ugi malih khas masjid menika napa nggih khusus kangge prabotipun masjid. Upami wonten kas masjid kangge napa menika ndamelaken rumah penjaga. Sebab kelurahan wonten ing Masjid Desa Pelem menika tanahipun menika taise tanah bengkok. Dereng tanah wakaf. Sebab kawula rumiyin napa menika matur kaliyan Bapak Naib menawi tanah bengkok menika mboten saged dipun wakafaken. Lan salajengipun ingkang kula tanggepan malih supados jamaah-jamaah menika mantep anggenipun kangge mbangun masjid saupami tanah bengkok menika dipun bangun utawi dipun panggenan salat menika napa nggih salatipun sah napa mboten mekaten ingkang saged kula aturaken kaliyan Rama Yai iki supados jamaah-jamaah kula menika mantep anggenipun ibadah wonten ing masjid sebab wonten salah setunggalipun pendapat salat wonten ing tanah bengkok menika kirang mantep mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadi ora enek masjid sing gak wakaf mboten enten. Dadi nek wis dinyatakan iku sebagai masjid menurut hukum fikih mesti wakaf gak iso gak. Dene hukum negara monggo aku ora roh. Niku dereng wakaf. Cara sapa? Nek cara Gusti Allah wis. Awake dhewe ibadah karena Gusti Allah, ora karena Pak Naib. Ora karena Pak iki gak ning ibadah lillahi taala. Dadi ora enek masjid kejaba wakaf. Angger wis diutakno masjid ya berarti dadi wakaf. Lah iku masjid to gak, ngono ae gampang. Masjid ya wakaf berarti. Nang boten lho Pak, ya jenenge dudu masjid. Ya ono gitu nggih. Lah kak takono wong-wong wae piye? Lurahe biyen muni piye? Wong kono muni piye? Niku masjid ya masjid. Dene karek niku diresmekno artine disertifikatno niku karek urusan administrasi. Namung ngoten niku urusane. Wis, lah sing dadi tanah masjid iku sing ndi? Enek masjid, enek tanah masjid. Lah sing dadi apa sih? Ya sing dadi tanah masjid sing endi ngoten mawon. Lah sing dadi masjid ya sing dadi masjid sing endi? Nek uang wakaf niki Pak kula gadah lemah sak penten niki jenengan damel masjid. Terus budi ngoten niki, apa kudu digo masjid kabeh? Jawabe ya delok pantese piye wong ngomong ngono iku. Padha karo nyuwun sewu. Lele tak kei dhuwit nggo tuku es. Apa digo tuku es kabeh? Lah yo ora gitu nggih. Niki Pak kaget tumbas mangsi. Ayo wong duwe sakmono nggo tuku mangsi kabeh. Ya ora ben, ya ora ngono iku lah. Cara wong ngomong ngono iku karepe piye lek to ngoten nggih. Niki nggih tumbas bensin. Lah motorku solar jadi kok tuku bensin. Saya sering ngomong, anu Pak ning gitu Mas, bensin. Aku yang muni ya iya ya ngono ning ora tak tukono bensin. Wong motorku nganggo solar.
Nggih ngoten. Ning karepe kan ya ora kanggo tuku bensin. Karepe piye ya iki kangge jenengan duka apa nggih jenengan napa. Ning pantese omong nggo tuku bensin lho. Ngoten niku kudu dingerteni aja kok terus gak njowo. Niki nggih masjid, Pak. Wis saiki tak takok. Cara enek wong muni ngono iku pantese piye? Nggih pantese nggih masjid. Wong yo enek halamane, enek nggon parkire cara kota, enek kolahe, enek iki. Lah yo ngono iku karepe sing wakaf wong ora diunekno. Lha ngoten. Lah karepe piye? Karepe itu menurut umume wong. Umume wong piye nek wakaf ngono iku? Lah cara desa nggih mboten enten Pak nggon parkir ya berarti ora enek. Nggih, cara umume piye? Monggo. Ora iso terus dipesthekno kudu ngene mboten saged. Lah, nggon penjaga. Lah kita piye cara masyarakat piye? Nggih, pantes Pak nek yo kenek ngono iku. Lah gore ten pundi lah pantese nang ndi lho ngoten nggih. Kabeh niku kan ndelok wajare wae. Mergo apa? Mergo kok idahe wakaf. Kok idahe wakaf niku menurut uruf, menurut adat daerah dhewe-dhewe. Ora enek patokane cara kitab sing mapan mesti kene kudu ngene mboten. Ning cara adat, mapane piye, pantese piye. Mboten saged terus kitabe ngene kudu ngene gak iso. Sing enek kitab niku namung contoh adat sing wis enek. Tapi sing mesti sing paling dienggo pokok patokan niku adat tradisi sing enek iku piye. Sami masalah napa? Kas masjid sak piturute. Jajal to takoki cara kasarane. Wong nyumbang dhuwit rom niku nggo apa? Jajal. Ya anu Pak gigi ngeter gigi. Lah yo ngono iku tasarufe. Yo ngono iku carane nggunakno dhuwit. Arek wong ngkei speaker kanggo masjid, pengeras suara kanggo masjid. Ngoten niku nek dingge wong liya angsal mboten. Ren jajal kira-kira sing ngekeki mau karepe grenjete piye karepe lho ngoten. Awake dhewe maca karepe wong iku kurang luwehe piye ya ngono iku karepe. Apa sak mestine ya ngono iku sing kenek. Lan nek gak ngono jenenge ora cocok karo karepe sing weweh. Berarti ora kena. Iku hukume kabeh ngoten niku. Piye nek kapan enek perdiu masjid khotbah dienggo pengajian kono piye? Piye kono piye? Nggih ngoten niku. Jajal takoni kok masyarakat kira-kira piye? Awake dhewe saged maca ngoten niku. Seje daerah seje pancen. Mboten sami. Piye nek kapan enek masjid? Lah terus listriknya disalurno piye? Lah yo piye kok ngono? Wong niku mewah adat urus sing wis mlaku to daerahe dhewe nek masjid terus lampune kanggo nglampuni ratan des pundi. Lah pantes tegak niku. Wong pantes jurusan masjid. Lah iya. Nek ratan jarak sekilo ke masjid ya gak bener. Ora enek manfaate bali nggone masjid. Iku contoh mawon. Ana sumur masjid, wong juga des pundi. Lah ganggu to gak? Mboten, ya ora apa-apa. Lho kok wae masjid iya ning ngono iku cara Jawa gak apa-apa. Lha iki aja kok terus paku. Wah masjid e. Mekah karo kene dhewe, Arab itu sumur banyu iku regane wah gak karo-karuan lawange nek kene biasa-biasa wae iki. Ya hukume cara kene aja kok cara Mekah. Umum kene piye di sumur. Ya nggih pokoke agar wis turah nggih mumpun ora. Ya masjid ya ngono, agar cukup nggo kolam masjid ya wis. Lah kok ngantek kolam masjid gak ana isine terus kono diantri jupi wong liya dosa. Begitu nggih. Kurang luwih ngoten niku. Terus apa sing enek nang kono iku menurut adat daerah dhewe-dhewe. Mboten saged diplakno ngene-ngene iki. Dadi nek kapan wis iku mlaku kanthi normal biasa yo biasane ngoten mawon gampangane biasane ngono iku kenek biasane. Nek gak kenek ya jenenge ora kenek. Nggih terus piye tanah apa? Mau? Tanah bengkok digawe masjid. Lah ya mbak ngono lah, oleh to gak lurahe lah ngono kok aku gak ero. Oleh to gak perangkate piye kono LKMD-ne sak piturute, penguasa penanggung jawab desa kono muni piye lah ngoten lah.
Lah kadung lha masjid berarti biar wis wis disahno lho ngoten. Nek saiki dijabut terus pundi sing jabut iku ora bener. Dene kok menang iku menang cara donya, ora menang cara akhirat. Tetep hukume dadi masjid, ora iso dirubah. Lah sak piro batese? Lah biyen batese sak piro lah ngono. Betul sakit niku berubah. Nggih, kula kinten ngaturke masalah salat. Nah niku satang masjid terus sak bengkok, mboten. Iku satang masjid niku. Saumpama enek wong salat nang rapat, Jumatan nang rapat, Jumatane ya sah, mergo Jumatan niku ora kudu nang masjid. Terus Jumatan ya kudu ora kudu nang masjid ya. Nang dinggon kenek asal nek jero desa. Nggih, cekap lho.